Apa? Nimbangke nang kene petengan ki mono bae kok sing Padang. Terus Buciblek kon jumeneng. Buciblek kon jumeneng. Ya. Jumenenge Ya si beriramakan Jawa Timur. nganggone Serampat Jawa Timuran. Yo. oh iya. Joget monggo minuan Buciblek. Jebulane ya Buciblek teh yang joget jebulan. Nggih, teh yang rego mino rego barongan. Kowe angger carane joget Jawa Timuran. Jawa Timuran. Oke, sekarang lari joget Banyumasan teh yang ngapura. Banyumasan sing kaya bakso. Ketipungan kayak Bu Sophia, mengko angger urung teh yang diajari Bu Sophia. Keprimen sih. Tak torok tunok plang plang tak getorok tunok dang dang tak getorok tunok tang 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 blong tang dang dang tak getorok tunok tang tang ya gue sekarang ya. Oke, Banyumasan. Oke, eling-eling Banyumasan jajal. Bali gawani dosen nek brekatan apa? Bali ngapa? Nganggo mic ya. Nah, Bu, anu kendangane keprimen sih? Lah ya sing kaya kae mau. Mbak Sophia lenggeran kaya kae mau. Contoni lah. Ya nyong yo ora iso ngendang angger nyong-nyontoni. Wis anggar Banyumasan ora teles, jaipongan. Yang ora jaipongan. Ah, kecil. Ah, jajal jaipongan. Jaipongan. Single karo AA. Tato dendu, tato udah, tato dendu, tato udah. Yo ah, jajal ngetes Buciblek. Yuk. Sumbung. Persis yakin. Hop lah, apa ora teles lah.
Tapi kan niru Bu Sophia mboten saged, niru Bu Narsi ya ora mboten saged. mirip yakin mirip. Ya arep mirip lah. Sing angger sing iki Mbak Sartini bangsane. Heeh. Ya angger Bu Sophia. Mbak Sophia nggih ya kayak lah Mas. Nah, angger Bu Narsi. Iki nah Angger Bu Narsi. Pinter ya nirok-nirok kena ya. ya jelas dong siapa dulu. Oh iya ya. Jen semua bisa. Kalau joget dangdut bisa nggak? Sing ya Mbak siapa ge? Mbak Ika sama Mbak Mbak Iwi. Ika goyangnya. Mm-mm. Lah arep goyang apa? Jajal goyang. Goyang luar, goyang dulu. dalam. Goyang luar Mas Aji. Goyang Yo. luar ya Mas. Koplokna. Koplokna, Tuh, Mas. tuh, Delang. Yuk. Ambeyene kambuh apa primen? Rarah compe ijen loh. Melasi. Bisa ya? Bisa. Jajal di Goyang tes maning luar. Kang. Tes maning. Goyang apa? Angel ring lah, sing angel. Goyang dalam. Ayo, kendangnya. Yo jajal kendangnya. Goyang dalam, Ci. Yo. Tuk gendak-gentuk kedrang. Kon goyang kok malah kayak wong mengkirik kayak gitu. Goyang dalam. Lah primen sih? Jerone sing goyang. Apane jerone sing goyang ki apane? 80 juta. Masa bisa kayak goyang dewek ya? Lah wong jare goyang dalam, niki luar, niki dalam. Nyono kon kaya mbake. Wong anu Mbak sapa miki Mbak Ika? Ile, Iman. Ika. Wan, Niven. Mbak Jana. Goyang pancen apik banget. Niki wah jen ayu-ayu goyange main, tapi li nganggo klambi ora genah. Ora kena primen Lah sih? kaya ku jejal. Pating jelemuk ora genah. Kembangnya akeh takoni Uyutin nang. Lho kowe, kenane ra ka klambine, kena kembange. Klambine kembange. Kembange gumana pating pintik. Nyontek melu ngemek kembange. Ora kena udah murime Mas. Oh begitu. Ya iya ngerinyong ya kena wong wadon karo wong. Kowe goyang sing kaya mau joget sing ngawur-awuran. Jajal joget sing temenanan guru maha gurune Lengger Sebanyumas Raya. Mbak Sop. Ibu Sophia dong. Wah niku tajan pokoke sewengi angger kon ngelengger niku kuat Kuat ya. Spikul jengkol, sepikul jeruk mini ciplek. melaku ngikul kabotan turi putih Haji tandur ning kebon agung ala turi Ora bener lah. Masa tibane uk dadine i alah ora lah bener. masa kon apa bisa Hah? bisa Oh ya bisa. jajal diwai Iya, berani saya. sepikul jeruk sepikul jengkol Mlakone nding kluk kaboten kempolan. Senang pinter ya. Genten yang tek. Oh ya takon ngono Mbak, takon. Trek gandeng gomuat. Apanya? Gomuat. Tebu. Njajal. Trek gandeng gomuat tebu. Yang arep ngomong ora kepenak. Apa Jajal? Apa reng lo? Diarani gandeng cepule selingkuh. Ya ora pas. Trek gandeng gomuat tebu. Napa? Nek ora dijembreng ora bisa mlebu. Saro. Sapa sing saro? Ana dijembreng kaya jarit. Degenah dingin aja ngasih ya. Jembreng-jembrengan lah.
Aja ngisin-ngisin Bu Sophia Ora lajeng. ngerti. Bacin ora ngerti. Ya, jeneng bacin. Lah ya kan gara wong bedean bacin lah nyong ora ngerti Bacin lah. ora temenan bacin. Napa sih Bu niku, Bu? Trek gandeng go muatep wong ora dijembreng ora mlebu kuwi tas kresek. Weh, ora dicek-cek dhisik. Tuku wis anyar dadi lengket. Mulane Bu Cibleke asosiasi asune aja ngana-ngana. Asosisi. Jajal maning. Bedil bajing kena buntuten ini Ciblek. Ninine cincing ketun jem. Apa yo? Batan merah sungguh gagah berbagai Mung anu teh dadine kaya kowe. Yor, lho sing penting tuh pada ya men Sindenku rembugan. Jembatane dening abang kae kowe kok. Datakan. tergandeng Ya, Terus orang anak bane iya. Ya ora bisa jalan lah. Goblok. ya orang anak bane ya orang jalan ya Sing liyane lho tergandeng langabane ora teng jalan. Liyane. ini dijembreng ya jembreng. randa kempeling Iya. nutuki watu Iya. Apa ora kodingin? Apa ora pegawean liyan? nggak usah apa-apa yang penting pilih halal lah dan mikana jembreng bareng Jawabannya apa jawabannya? terkandeng Randa kempling. randa kempling Nutuki nutuki watu nek Kodingin. Guli nutuk karo apa? ya apalah Apa ora wedi mbok ketutuk lah sekarepe tangane? lah wis apa ya kenal lah Ya wis ngono wis ngono. Lalan lah. sepikul Amun ditakoni ya, Bu. Wong kita pikir-pikir kaya ponakane kula, dadi ngeragi lagi kesu, lagi jengkel, lagi nangis takoni semaur kok. Sing kepenak ya. Randa dong lah masa orang tidak kenal lah Iya randa kempling nutuki watu terus Ngene. Sing padang kudune, kene menang kene mandan peteng dadi angel nggo mikir. Ya ora lah wis ngono kuwi. Landa kempling. resek lah ngono lah Mik larang-larang. Ke tamani ke. Mas, cokine Kene tamani Bu Ciblek. Piye ngene mik dicekel ngawur. tanggung jawabmu. Kae tuli tuku ning duit larang-larang kok diguangi. caranya kok Iya. caranya kok dajel Nembang sing kepenak. Iya. ya di pasaran aja Nembang sing kepenak. agar nyokot daging ya wis dan orang mau Iya. 80 juta 80 juta. Randa kempling nyangking ember. keprimis dong primis dong Iwak water nang jero kolah. mau wis Priwe. Kempling lah disidakna jare mau ditakoni kesu. randakan Ini saya bicara dengan siapa ya? Kuali. Orang ke. Saya bicara dengan siapa ya? dengan sawah Siapa sih? sawah Siapa? sawah Iwan Siapa? Iwan Niwen. adanya Niwan Dengan Niwen. iya Kenapa bisa sampai terjerumus kerja jadi pemandu karaoke itu kenapa? Karena apa? tadinya Yang ngajak sebenarnya tadinya siapa sih? itu Siapa? Mas Agus Mas Agus. Tadinya dijanjikan kerja di mana sebelum ke karaoke? di itu luar negeri Oh, jadi apa? jadi TKW Oh, tadinya janjiin jadi TKW. iya Terus akhirnya
Can. Can. Sing arane kimcil kepolen iki. Kecil kepolen lah. Kayak sing bener Mas lah aja kayak kue lah. Irane ketone ora seneng yang ana berbadi lah. Saya Mas Arso golombonyang. Golombonyang. Lugu banget ya. Golombonyang. Nyanu etok-etok. Aku kan masih polos. Berarti Aku nggak pakai micin ya? Nggak Iya, pakai mie. aku kan masih. Oh, kalau polos belum ada mie-nya ya? Iya, amis. Seperti Hafi. Menayakan araya wene kentir kabeh. Polosnya carane nembe esi lugu ya. Ora masih je bakso. Ora nanamine kaya gue Oh, bakso mangkok karo kosong. Pak Iyo. Ya ora kosongan. Ya tetep ana baksone. Kosongan Ora- ya mangkok tok ora gelem. Ora kowe mikir anda kemplinge kepriye. Lah rada kemplinge wis payu. Wis payu wis ora usah. Wong anggere lagi nembang ulan jan takoni bae. Alhamdulillah sing taksi mriksani niku kathah nggih. Alhamdulillah, Luar biasa arane luar ya. biasa, luar. Kula nembe nate wayang antek pekuncen dadi arane Niki diintenteni kula kaya apa. percaya kali masyarakat Pekuncen. Mm-mm. Pancen Pak seneng gue ora mung sorene tok. Iya. Tekan bengi be si ditunggoni tekan esuk. Kesuk piye? Nggih. Justru ana sing ngenteni yuk. Iya, Ana sing ngenteni bejade ciblek si jam pira kaya kowe. yang kok anggar di pasarana dalange aku bejat. Nah ora bejat tok pateni sisa. Yo jujur pateni loh. Ya, ora Mati lah. kisah mati keri. Ada tekan dagelan kowe lah Angger angger nyemati kok layat ora? Ya layat ya wis bubar. Mbak Citra, Nggih, Mbak Mbak. Ari menemani Bu Sopiah Mbak untuk Citra, pesan. Mbak Ari. Gurunya di tengah, muridnya kanan kiri, ciblek desruk disit. Ciblek lenggah riyen. Nggih, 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 monggo. Eling Banyumasan habis Ya. ini biduan kita suruh pada nyanyi. Yuk, Oke. Oke. Mas Jiman. Pancal kendange. Nenonen nononeng nononeng nononeng. Iya tak. Ya, senggai ya mripta monggo. Ya, lah. Ya. Ketemu manis Ya. turi rawan lintang kembang guyanti ramah kurandangan goleting sing emang maning Temunge melu Mas. Anunge melu Mas. Maneman kurandangan kakang aja melu Yuk. kakayune cewek bisa jaga bisa jaga monggo gede ngoroe
sepisan Tatang Rahman pindone